pikir kok malah ana gedang dipangan karo. Lah maksude ana wong gebang lara wong. Lho. Sampeyan kok ampun ngoten to. Lah kok wong gebang niku lara wong niku lere kados pundi? Lakon jalane ondo rantai. Wah. Repot. Awane lho. Lah iya sampeyan Ana perkara ngoten niku sampean mbok ampun ngresula. Wong jeneng nyambut gawe niku kala-kala nggih penak, kala-kala nggih rekoso. Ra ngono to lho. Ah bener kan. Sing tak pikir apa le? Napa? Sing dadi andorante lambene sariawan. Lah kok saged sariawan niku pripun? Sing rasa apa? Walah. Sampai niku kok weku ngemet ora karo-karuan kok le. alon-alon mawon iki. Bimneh ana paribasan lampe kok digoni. Wong duit kok dipagoni. Iki leres iki. Timbang awak bingung suara rapatek genah sepe kuwe gawe ora saesan. Walah. Aku malah sampean iki bingung nih bocah-bocah. Kula niki jane malah gumun kalih sampeyan. Nanti sampean iku perintah kalih kula. Lho supaya ngumpulke bocah-bocah nek setinggil kene jane niku enten napa. Ini lho, aku pirang-pirang sedina aku kuwe ora iso turu. Walah. Aku ora bingung kepiye. Wayah kudu wayahe. Enak-enake wong turu wayah pajar. Bengok. Wah, kurang ajar aja. Allah bubar Ya jangan. Allah bubar Ya jangan. sosok yang semangat. Lha ngono iku karepe apa? Andi aku kuwi nganti meniri ngomong aku. Ora direwes. Aku yo sandak rawut. Mbok ora ngerti urusan. Ana waktu yo tak antem waktu. Wah. Ana boto yo tak antem boto. Lha malah aku dicek pripun? Aku dipedhingi. Donjengke. Kurang ajar. Lho kok malah do ngejek karo wong tuwa? Ha iya. Lho kok malah pedhi, malah do jengking. Wah. Ngono malah aku jamponge dia. Malah setan kuwi malah dhewene dhewe. Mula kowe tak klumpukno ya, Le. Angger sesuk bocah-bocahke do ngamuk apa meneh kok nganti lampur nyang penduran. Ya, kowe kabeh ketokno kuwanenmu. Ya.
aja dawa turun kupi angger wong berkudak berkutuk ora dijubari yen perlu langgar diobong. Kalau nak perkara niku sampean aja kuwatir. Lho nek perkara gelut iku ra wis dadi gawean kula. Ora nate bocah-bocah sing padha regudak kerkuduk ngalor ngidul. Niku ora trimo kok lapor kalih penduwuran. Mon, sampean lenggeh jenggang sila tumpang. Kula kalih bocah-bocah niki sing ngadepi. Ra ngono to, Le? Oh, kaya anggere ana bocah-bocah anggere ape moro ning omah semono irunge. Ben dicegat bocah-bocah ki. Nah perlu dikalah. Oh, cara yo wis. Ya ora, Pak? Ah iya. Iya. Oh, sampun dino bengok. Rambut gawe tak yo apa? Kok Apa Kak? apa? Oh, klip-klip. nebangaken ningali pengagumipun kekados tiyang piyayi. Jenenge sampeyan niku sinten? Nek sampean durung ngerti yo mesti wis pas. Jalaran pisan iki aku temeka ana ing desa Stinggil. Nek sampean durung ngerti yo ya iki Senopati Sumbawilis sangka ing Kabupaten Pati. Lha kok kersa tindak ing desa Stinggil mriki niku enten gamel napa Sang Senopati? Sepisan aku mundi dawuh Kanjeng Dipati ing Kabupaten Pati supaya temeka ana ing desa Stinggil ya nanjikake kabar sing ditampa. Ana salah sawijining kawula ing desa Stinggil sing munggah ing Kabupaten Pati yen ing desa Stinggil kuwi lagi ora tentrem. Lah ora tentrem iku mau sing dituwuhake marang Ki Ondorante. Akeh bat ayam sing padha nindakake jejiban kok ganggu gawe saben-saben ana santri sing bakal temuju ing masjid lan musala kok tempilingi akeh para langgar masjid sing padha rusak amarga sangka patrape Ki Ondorante. Kabeh iku mau bener apa ora? Lho, Pripun iki? kowe dadi wakil keparenge Sang Senopati iki wangsuli lho. Oh, ngaten nggih. Ngaten nggih Sang Senopati. Piye? Nggih pangapuntenipun saderengipun. Ya, Dipun wanukaken kula menika kitegur. tegur. Nek sampeyan niku kandha pilih Ki Ondorante niku lebat mergo sampun wani daksya kalih para santri lan patayat ingkang sami nindakaken kewajiban. Ya, Tenane niku pancen leres. oh bener. Ning menawi dipun peto lan dipun galih ingkang lebat menika mboten Ki Ondorante nanging malah bocah-bocah sing padha regudak ngalor ngidul niku. Kok kowe bisa ngluputake bocah-bocah sing padha bakal nindakake salat sembahyang? Kuwi dasare apa? Dasar kula nggih maton. Sinten tiyange sing boten nesu, sinten tiyange sing boten mantel.
rampung nyambut gawe saking Tegal. Iya. Awak krasa sayah kepengin leren karo leyeh krungu swara sing banter ngabangake kuping isine mung lawa bubar. Isine mung lawa bubar. Ya Allah. Lah bocah-bocah niku dieleke kalih Ki Ondorante kok ora mendho. Ning malah sansaya ndodro. Wah niki sing gawe mangkel Ki Ondorante. Bocah-bocah tempilingi dibrengkolangi. Lah niki perkarane ngaten lho. Nek ngono padha wae lek ngrungokke kuwi tumpang suh ora bener. Lho kok tumpang suh pripun? Para santri kae kok nyebut lawa bubar kuwi ora. Kaporo sing bener ngene. Allahu Akbar. Kae ngegungake asmaning Gusti Allah. Saben bakal nindakake salat sembahyang kuwi adzan luwih dhisik. Lho, kok jeneng lawa bubar kuwi ora? Carane wong bakal nindakake salat sembahyang utamane kaum Islam kudu kaya ngono kuwi, ora kok lawa bubar kuwi. Dadi mboten lawa bubar Ora. Lah ngono ya ngono nek ora aja kaya ngono. Lah umpama ora sak kanggo banter-banteran ora apa-apa. Kok sing alon-alon supaya ora ganggu kiwa tengene. Ayang kaum santri kuwi akeh banget. Ana sing omahe sing adoh, nek ora banter sing adoh gone padha salat sembahyang kuwi bakal keri. Jalaran kuwi kalebu tandha-tandha. Kuwi aja ngruputake patayat nang kaum santri kae, Bro. Walah. Nek kula mboten nglebutke pataran santri niku lajeng kula nglebutke sinten. Ya luputke ondoran. Wah, mboten saged. Lho. Lah wong Ki Ondorante niku nggih awake sayah rasa lumrah, rampung nyambut gawe. Kok malah krungu swara sing ora bisa dilerem, malah saya banter. Saben diilingke malah kok pentelang-penteling, nek jeneng ngantang kok Jan to kabeh iku mau dilembuk nganti dawa dinutut basane perkara iki ora bakal rampung. Jalaran kowe ora ngerti karepe apa sing dikarepe patayat lan kaum santri kae. Nun sewu. Tenane tekaku ana ing Stinggil iki wis sinampuran purbolan wasesa. Perkara iki kowe tetep kudu tanggung jawab. Yo, saiki bebarengan kelawan aku tumuju ana ing Kabupaten Pati, sowan ngersa dalem Kanjeng Dipati Kabupaten Pati. Ya. Mangkeng goting tegas sepitan kita nggih. Ngono mangke mboten dangu kula dik sing masuke sampean. Tak enteni ing opo kok. ana wong teko kok malah salah. Rumangsane sampun. Pripun ki? Iki pripun? Bocah padha dikandani. Sak tenaga-tenagamu diketoke yen rupane ora kabeh ada. Ing Kabupaten Pati. Kelakon aku wis ketemu kelawan pawongan kang aran Ondorante. Kapora wis bisa sabu jagong. Terus jebul Ondorante kuwi ora ngerti apa sing dikarepe kaum santri kabeh. Nganti tak rembug saron laris. Tak dunungke dheweke ya ora bisa nampa sing hati-hati. Kula sangka kuwi.
aku dikongkon ngenteni ana sak tengahing ora-ora kang amba kaya ngene iki. Jalaran ngranti I Ondorate. Kula sangka kuwi siaganing para prajurit ing Kabupaten Pati tak dorongake marang kowe. Wis tok kan dawuh. Siyoga Makaryo, Yestyo Sanjoto, lumaksono makito-kito. Tanjo! Tanjo! Nuwun sewu nggih Sang Senopati. Ya piye? Kula ingkang kapatah Ngono. supados mangsuli dhateng sedaya pangandikanipun Ki Ondorate. Ki Ondorate sampun kandha kalih kula nganti kukuting jagat ora bakal gelem sowan ana ing Kadipaten Pati. Nek para patheak lan santri saben dina isih padha bengak-bengok ing musala lan ana ing masjid. Nek ngono padha wae Ondorate kuwi ngguku sakarping dhewe. Ora manut pemerintahan ana ing Kabupaten Pati. Mula saka kuwi tekaku wis diderekake para prajurit ing Kabupaten Pati. Dina iki aku kudu bisa ngrangkek Ondorate. Bokoso bareng. Nek sampeyan isih bacut, bocah-bocah iki sing dadi. Nek ngono ayo.